Sesideman. Glondok coba rungokno. Lagi amor Mbak Gea sedelok ya wis kon sesideman. Dan rusak. Ngagem bawa ya, Dek? Nggih. Wah, luar biasa. Wiwitane. Gea ki langsung mripate merem kedip mati pasaran aku Mas. Glondok ki langsung Mas rencang-rencang SKCK sedulur Ki Cahya Kutandi monitor panjenengane nyuwun lagu Sesideman Mbah Sukron. Pas persis ya, Nduk. Nggih. Luar biasa, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah. Cepakno kerdus, Mas. Terus deh. Swara kurang pramono ing wasesang ngungrung ngungrung marang pendono
samudana senadyan pulawarga garwa lan praputra matur suwun liwat kincanging nalis tak tandur angglendang rasane ngatiku senadyan ngosling serius waktu aku isih mampu ngladeni salamu nano mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katugon bro matur suwun jiwa ragaku kok kurang kehormatan mangrung lapu karo picung matur suwun ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masak isine kowe apa wae senadyan sesideman mesti kesembadan matur suwun nggih matur suwun luwih becik patenon timbang perpisahan ya nangis akan selestia dari wangi samudana senadyan kulawarga garwa lan praputra Sik nduk, anu nduk, iki disigek sawetara. nggih Gandeng tembang panjenengan menika menjiwai, gitu. Yakin ini ada yang tersenggol hatinya karena dia ngalami. Wes. Nek piye? Ojo sok tumbak cucu anu lho Mas. Ora. Sik karepmu piye kuwi nangis aku tak teko. Kowe iki nangis iki kesengsem karena suaranya Mbak Lintang. Iya. Atau karena kamu melakukan terus menjiwai ngono lho. Aku iki kudu digenane lho ya. Demi Allah ya Mas. Oh, kene ngopo? Aku enggak tega lihatnya. Ora tega. Lah nek mau ngomong ra tega iki nggo apa? Paling ora ya nyawer dompetku gorene le. Tak warane sindene. Dompet gorene. Ya Allah. Sembrono nek aku bayaran sinden tak kekne separo no. Ya ndang coba ndang. Lah nek aku tak kekne tenan no. Ayo ndang, ayo. Lah mayang ki nggone kanca dhewe kok ora nek asal ngomong ndang to. Ndang. Heeh, iku ndak. Tampani Dik. Tampani. Dik. Oh. Kabeh. Rene, Dik.
Rek padake, kowe nek ora ngetokne nangismu mung samudana. Lah cerewet kan kok. Lah cerewet dong to. Hitungen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 lho. Lah kurang 50 mbok tambahi 50 engkas. Lho ya kosek to ya. Lho, aku jane ya nangis atiku ning ora tak pamerke, mergo aku ora tau. Mas, aku jane dari tadi wis ngampet. Lah ngampet ngene lho tak rasane. Wong ana piyayi sing ngrasakne kok tembang sesideman, berarti pi wong iki selingkuh tenanan. Ora lho, iki kasutne aku tak pendem ya. Aku mergo kesensem karo suarane kok. Kowe kok nek anyar tak bialang tenanan. Lho. Lah kok harus tak jelaske. Wis to. Panjenengan anu, Dik, nyanyi mang tekne rampung. Kuwi engko geya iso semaput gletak. Yo, Dik, teruske. Ayo. Heeh, yo. Liwat kincanging alismu tandur. Yo, tani dompete ya. Rasa ning atiku senadyan musling serius waku aku isih mampu ngladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katukuhan nimbrung jiwa ragaku kok kurung kahormatan mamrung garwa karo pijo Ora. Aku kula niku mboten kesesem nalika demenan kalih Giyae. Mas. Nika namung tokno dompetmu dhewe, tokno dompetmu pancen dhewe. anu suwanten Mbak Lintang menika kas. Kula men jane nggih nangis mboten kuat padha mawon. Anu tenan iki umpama gelem sok tak pek mantu ngono tak tanggapne wayang rong bengi. Aki kelas 4. Lho, iki tenan lho. Aku dadi. Nah, pripun? Nek kula iki mboten hanya gumun karo suarane. Heeh, pripun, Dik? Anak sekecil ini kok yo dia tuh paham bagaimana nanti sampean takok jawab kepiye gitu loh. Kok yo wis ngerti, kok yo enggak redeg, enggak apa ngoten lho. Lho iki beda kok Mbak Gea. Zaman panjenengan lah wong sampean ki mbiyen belajar nyindene saka ledek kok nek iki rak beda. Dadi rasa terlalu lho nyun sewu. Lah mulai iki pancen ning yo pancen bener, Pak. Apa nek? Saya tuh memang terharunya dari pembicaraannya, pembawaannya. Dari pembawaannya. Ini memang suatu saat akan menjadi sinden yang luar biasa yang mumpuni. Tepuk tangan buat Mbak Lintang. Tapi nyawer dhewe. Lho nek aku nyawer. Lah mbok pamerke aku duwite jebule Mbah Ekon kok duwite Mbah Ekon. Yes, ben dintekne sik karo ngrasakno karo dodomu lus-lusen ngono. Wis to teko omah ra bunuh diri mbok edan mbok piye ayo. Urip ana kutha gede kowe tak tukoke masa isine kowe apa-apa wae senadyan Tepuk tangan buat Mbak Lintang.